ki uga ana. Oh iya. Mas Hendrawan ki ya kancane Mas Trisna RCTI. Oh iya. Ki padha nonton live streaming langsung. Oh iya, matur sembah nuwun, Mak. Iya. Nyuwun dikintuni tembang. Oh iya, Bajidor Kahot. Waduh. Sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Mas Hendrawan kirim apa? Kirim salam. Oh iya. Kirim salam kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ora terus nglentrek kok njur. Ning dikirimi salam kok terus nglentrek kok. Ya, sapa ngerti esuk terus diundang nang RCTI. Ya, kon ngopo ndandani tower. Ayo yo, meneng ayo, semangat. Ya. Kalau kae bojomu wis ndonga. Napa nggih? Ayo ndonga men ditransfer apa piye ngono lah. Ya. Mriki yo titip napa? Salam. Titip salam. Heeh. Oh, walah. Nggih. Bajidor Kahot. Ya. Ditembangke bawani bajing loncat. Ya, monggo. Ya. Alon-alon. Ya. Gunung Kalunggung. Ya. Nek ana se ana raganya gendang. Ya monggo. Gunung Kalunggung kapungkur. Rembecik rembecik di tengah kuah cuma. Wah, rebabe kaya lemut. Pas banget. Gong mulai tuku nang Sunda kok. Oh. Jum. Jum. Nek ana sing jenenge Jumadi mesti Jum. Hei. Ya. Apa?
Bajidor Kahot. Monggo, yuk. Wong-wonge wene ning omah kok.
mek liwat WA mosok duit iso ditransfer liwat WA ya ora iso kok. Ya halah. Dalange barang ra inisiatif. Inisiatif piye maksude? Nggih, napa to napa ngoten. Oh, lah wis. Lah mengki lho terakhir matur nuwun Pak Seno. Sami-sami. Ya. Ya wis bejamu yuk, wis dombene iki malah warek kok malah. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya wong ki ya dhewe-dhewe kaya ana. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, heeh.